Bismillahirrahmanirrahim. Wa subhanallahi rabbil alamin. Ya Musa innahu anallahul azizul hakim. Wa alqi 'asaka falamma ra'aha tahtazu ka'annaha jannun walla mudbira wa lam yu'aqib. Ya Musa la takhaf inni la yakhafu ladayyal mursalun. Wa alqi asaka wa alqi lan numibakno sira asaka ing tongkat sira. Fa alqa mongko numibakno sapa Musa ha ing asok. Tongkatem ku ceblokno fa alqa mongko numibakno sapa Musa ha ing asok. Falamma ra'aha mongko semangsane ningali sapa Nabi Musa ha ing al asok. Ditingali tahta su ingkang gerak-gerak apa al asok tataharraku tegese gerak-gerak apa al asok. Oleh gerak ka'annaha kaya-kaya sedene tongkate Nabi Musa iku janun iku rupa ula sing cilik, ular sing cilik. Hayatun tegese ula khafifatun kang cepet, kang lincah. Wala mongko mire sapa Nabi Musa mudbiran hale membelakangi. Maksudnya melayu berlawanan arah nih, bahasa Arabe wala mudbiran. Walam yu'aqib lan ora bali sapa Musa. Yarji tegese ora gelem bali sapa Musa. Saking wedine. Wala dawuh sapa wa ta'ala ya Musa la takhaf. Ya Musa la takhaf aja kuwatir sira minha sanging khaya. Kira sawedi sangka ula. Ini saat temene ingsun la ya khafu iku ora kuwatir. Lade ya ana ing sanding ingsun inti sapa al mursaluna pira-pira sing den. Kudune wong rasul ku gak usah diwedi min hayatin sanging ula wa ghairiha lan liyane khaya. Illa man dzulama sing penting wedi sing pantes wedi ku illa man dzulama ae lakin man dzulama tegese wong sing zalim sapa man zalimi nafsu ngawak dhewe ne man summa badala mongko nuli ganti sapa man husnan ing amal sing apik atahu ba'da suin kang lakoni sapa wong utawa kang nekani sapa wong hu ing amalal husni to amalan husnan ba'da suin sing amal sing elek. Maknane tabat dikese tobat sapa man. Fa ini mongko sak temene ingsun niku ghafurun niku zat sing akeh nyepurane rahimun tur akeh welas. Maknane akbalu dikese nampa ingsun atobat ing tobat wa akhiru lan nyepura ingsun lahu maring man. Wa adhilan nglebono sira yadaka ing tangan sira fi jebika ing dalem saku sira. Sak ira itu kil komisi dikese jerone utawa sakune al komis. Komis jubah utawi iki pokoke kelambi. Takhrus mongko metu apa iki lahyat khilafah hauniha khilafah launiha khale beda warnane iki lahyat minal udmati saking kemerah-merahan. Nek lebokno sing awale kemerah-merahan umume tangan beda iku metu dadi khale putih min ghairi su'in kali tanpa krana penyakit barosen tegese penyakit baros penyakit baros keputihan. Lah itu tetep diyat su'aun utawi ana sinar. Yaksa kang iso menyilaukan apa su'a al-basara ing peningal. Ayat kan ngene iku kabeh hale dadi ayat. Ayat fitisi ayatin ing dalem paket sangang ayat. Mursalan kan diutus sapa Musa biha kan ayat. Ila fir'auna maring fir'aun wa qaumi lan qaumi fir'aun. Innahum sak temne fir'aun wa qauma iku kaum ana sapa fir'aun lan sak balane iku kaum fasikina kang fasik. Falamma ja'at mung semangsane teka hum ing fir'aun lan sak balane apa ayatuna pira-pira ayat ingsun mubsiratan khali jelas. Mudiatan tegese ingkang cumlorot ingkang banget pertelane wadihatan tur banget pertelane. Kalau mongko padha komentar sapa fir'aun lan sak balane hada utawi iki ku sihir mubinun kang banget jelas. Bayinun tegese jelas bayinun tur. Wajah hadu biha wastaiqonatha anfusuhum zulma wa ulwa. Wajah hadulan padha ngingkari sapa Fir'aun lan sabalane biha lan ayat lam yukiru tegese ora gelem ngakoni sapa Fir'aun lan sabalane. Waqat istaiqonat wastaiqonat halan teman-teman ngiyakini hak ing ayat apa anfusuhum awak dhewe ne kabeh. Waqat istaiqonat tegese khalik bener-bener ngiyakini ing ayat apa anfusuhum awak dhewe ne kabeh. Saya konutik saya yakin sapa ngake ana sak temene ayat min indillah saya ngersane Allah. Oleh ra gelem lakoni zulman krana sifat dolime wa udwan lan sifat kumoluhure. Takaburon tegese krana sombong anil imani sang iman bima kelan perkara jak kang teka bi iklan ma sapa Musa.
Utawi iki rajiun bali ilal jahdi maring sifat angas atau sifat menolak kebenaran. Fangfir mongko ningalono sira Muhammad ya Muhammad ya Muhammad kaifa kana hale oyo apa ana apa akibatul mufsidin apa akibate wong sing nglakoni pengrusakan allati kang alim taha kang ngerti sira. Ing akibah rupane min ihlakihim kang yaiku ngrusak min ihlakihim kang yaiku ngrusak wong-wong sing kelakuane mufsidin. Min ihlakim saking rusak wong-wong kang kelakuane iku mufsidin sing nglakoni pengrusakan. Walaqad atena lan teman-teman paring ingsun Daud ing Nabi Daud Sulaiman Nabi Sulaiman. Sulaiman sapa ibnahu tegese anake Daud. Tak paringi ilman ing ilmu, satu pengetahuan atau satu keputusan hukum bil qadai tegese duwe seni, duwe keahlian mutusna bena nasi antarane manusia. Lan ngerti meneh waman tikitoiri lan omongane manuk wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono kabeh. Wa qala lan ngucap lan dawuh sapa Daud lan Sulaiman syukran hale nyukuri lillahi maring Allah oleh dawuh alhamdulillah. Utis kabeh puji bagi Allah alladzi kang faddolan kang menangno to ngeki anugerah sapa Allah nak ing kita. Binubuati kelan kenabian wa taskhiril jinni lan ngatur jin wal insi lan manusa wa syayatin lan ngatur setan. Ala kathirin ngatasi ngalahno ing atase wong akeh min ibadi sing pira-pira kawulane awal mukminina kang mukmin-mukmin kabeh. Mengki kula terangaken iki surat Naml. Tapi Allah niku mesti mbakas critane Nabi Musa. Ya dados ijma'i ulama niku setiap surat niku sebagai Quran tersendiri. Irung ana tenan iki. Dadi setiap surat niku sebagai Quran berdiri nopo sendiri, sehingga tidak perlu ada kejanggalan kenapa cerita Nabi Musa diulang-ulang di surat Toha misalnya, atau sekarang diulang lagi di surat Toha. Naml kemarin juga ada di surat Syu'ara. Terus yang paling panjang niku teng surat Al-Qasas, surat nopo Al-Qasas. Karena setiap surat niku dalam kajian ilmu Quran atau ulumul Quran itu dianggap berdiri nopo sendiri. Jadi umpama Quran itu turun mau sak surat niku nggih pun mandiri secara makna. Itu dari segi disiplin. Terus dari disiplin kesejarahan Nabi Muhammad gak bakas Nabi Musa ini mboten saged. Perkarane rival terberat Nabi Muhammad. Niku tiang-tiang Bani Nabi yang begitu mengagum-agumkan Nabi Musa, yang bahkan dianggap diyakini mereka jauh di atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mane angger tukaran, ya tukarane Nabi Musa, tukarane wong Yahudi be sahabat Ansor niku. Nanti jotos-jotosan. Niku nak tiang Yahudi munine walladzi ikhtara Musa alal alamin demi zat sing menangno utawa milih Nabi Musa ngalahno wong sak dunya. Jare sahabat Ansor walladzi ikhtara Muhammadan alal alamin demi zat sing milih Nabi Muhammad ngalahno wong sak alam nopo dunya. Terus tukaran nganti jotos-jotosan. Bareng jotos-jotosan Kanjeng Nabi pireng atau dilapuri terus jare Nabi kena apa ke jotos-jotosan. Karena niki ini tuh membela Musa katanya lebih terhormat ketimbang Nabi jenengan. Tapi Nabi jape ya aneh, Nabi jape ki aja geman ngenyek Musa. Ki aja geman nganggep Musa iku kalah mbek aku. Piye-piye Musa itu ketika terjadi Soqotil Ula, terjadi gempa besar menandai awal kiamat. Iku aku pertama kali wong sing wis tangi. Jadi Nabi fa'ana awwaluman soiko. Aku pertama wong sing tangi. Awwaluman afaqah. Aku pertama wong sing tangi. Mun ini ngaji hadis, ngaji riwayat. Fa'idzan Musa akhidun biyatihi ala qawaimil arsy. Ternyata Musa niku bareng wedi. Niku gelantungan pun nyekeli saka napa? Nabi Muhammad itu lucu, oleh ngendikan lucu. Aku raro, dia wis tangis sik terus nyekeli napa saka aras. Utawa ya dekne lah, ya asline ya tangine bareng aku cuma dekne seneng kono. Iku ora jelas dadi. Nabi ku ya lucu dadi. Wis pokoke Nabi nak ngendikan wonten niku nubuwah.
Nubuwah nak ngendikan mboten kena ditebak kan. Mulane kula niku pun matur pangeran, kula nu nganti mati niku badhe cerita nubuwah. Dan kula mantep ketemu pangeran selamat nak selagi kula mulang teng putih-putih cerita logika nubuwah. Logika nubuwah niku benten mek logikane tiyang LSM napa meneh tiyang Khawarij napa tiyang kaya jenengan barang benten. Kok jenengan niku ra di nubuwah blas. Wes blas. Agak ditobatno nggih Khawarij tenan napa? Logika nubuwah ngeten contone. Tapi sampean nak ra paham, ra usah nyesal. Meneh nek sampean sahabate Kanjeng Nabi nggih sering mboten napa? Pemenang terima sahabat biasa. Umar wis termasuk akabiri sahabat. Iku nggih sering mboten napa? Pak. Saya beri beberapa contoh logika nubuwah yang bahkan sahabat itu ya tidak paham. Misalnya ngeten. Orang Ansor itu kan kita tahu jasanya banyak, sangat-sangat banyak. Karena ketika Nabi diterlantarkan orang Mekah, diusir, dianiaya sing rumat sinten? Yang Ansor. Walhasil setelah 10 tahun Nabi di Madinah sukses jadi pemimpin besar, umatnya banyak. Itu banyak ahli tarikh menghitung ketika Nabi haji wada. Niku yang ikut itu pun 114.000. Kira tahu mikir ngono pinten? 114.000. Oleh data bebi ora roh. Wong polo KTP ora roh. Niku pun 100 itu yang bisa dicatat. Dan itu setiap bani-bani itu ada benderanya. Ya Nabi sing ngutus. Walhasil sebelum haji wada sedikit itu ada peristiwa Hunain. Peristiwa Hunain. Tak ceritani. Ben ngerti logika nubuwah. Mirdas itu ya orang Mekah. Uyainah, terus ya beberapa tokoh. Itu orang-orang Mekah yang baru masuk Islam saat itu. Baru seminggu, ada yang baru 5 hari. Ya rata-rata 5 hari sampai seminggu. Itu ketika Nabi bagi ghanimah Hunain. Itu orang Ansor gak dikasih sama sekali. Terus Mirdas, terus ya Uyainah orang-orang Mekah. Itu wonten sing disukani unta niku Mabenal Jabalain. Itu ada yang hitung sekitar 4.000. Dikai wedhus ku Benal Jabalain sekitar pinten? 4.000. Terus niki ben sampean ora di pikiran Khawarij. Ada orang jenenge Dzul Khuwaisirah, ini yang awal cikal bakal orang Khawarij. Orang Ansor sebetulnya secara nurani akal, secara logika akal dijanggal, tapi Dzul Khuwaisirah paling sinis. Muni ngeten, ya Muhammad ikil. Iki cerita di Bukhari. Orang itu jangkat, wis mulai mangkel, ya Muhammad ikil. Kamu itu harus adil. Jenenge Dzul Khuwaisirah iku bathuke ngecap. Senengane ya salat. Ora ana wong salat khusyuk kaya Dzul Khuwaisirah. Kok salat suwi. Abu Bakar salat wis kesel, ijek suwi salate dekne. Mulane kula mau salat suwi-suwi mari kaya wong Khawarij. Salate buwet ta. Macane Quran nggih. Iku dan di antara sifatnya wong Khawarij itu seneng salat, seneng maca. Ora oleh bantah nggo nabi sing. Ya ono di molat. Tapi kowe aja ngecap nek wong sing salat iku. Khawarij. Nah, angel to urip ku angel. Lane biasa wae kados ngaji kula wingi pas napa? Pas. Ikdil ya Muhammad. Mat kowe ku sing adil. Wong Islame lagi rong dina mbok kaya akeh. Sing wis Islame suwe ora mbok kaya. Nabi mboten jawab. Mau namung ngendikan guyon Nabi cek santai. Wa ma ya'dil idalam akun adil. Nah aku ora adil sing adil ning donya sapa? Mosok pangeran sing pangerane percaya aku kowe ora percaya. Nabi masih datar ngendikan. Ayak manuni ala ahlil ardi wala tak manuni. Wong pangeran sing ning langit wae percaya aku mimpin ning bumi. Mosok kowe ora percaya. Pun Umar usul ya Rasulullah, orang itu ngelamak sekali mau saya bunuh. Nabi ngendikan jangan. Khalid bin Walid usul, orang itu mau saya bunuh ya Rasul. Nabi ya bilang jangan. Tapi orang-orang sahabat semuanya ya janggal sama perilaku Nabi. Kalau orang Ansor lebih terpelajar cara ngomong ya, dan kalau aja apal teks hadis.
Orang-orang kayak Mirdas itu kan orang Quraisy. Orang Quraisy ternyata dari ras atau marganya Rasulullah. Mereka hanya ngendikan Hunain itu pun kawasan Mekah. Oleh ngendikan gini, amar rojul fa'adrokat fatun fi ahli wa ulfatun fi asyirati. Ibi Kanjeng Nabi ya menungso nek ketemu tanggane masa lalu ini ya seneng, terus asik, happy. Sehingga orang Ansor itu mulai pesimis, jangan-jangan Nabi itu nanti happy di Mekah karena dulu di Mekah ada masalah sehingga beliau tidak kerasan. Sekarang Mekah sudah dikuasai, pasti Nabi akan enjoy, akan asik di Mekah. Apalagi orang Mekah sekarang sudah masuk nopo Islam. Wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi nopo afwaja. Walhasil akhirnya Nabi itu dengar komentarnya orang-orang Ansor. Nabi manggil Sa'd bin Ubadah. Sa'd bin Ubadah itu pemimpin Ansor. Orang Ansor kumpulkan semua. Nanti saya mau ngomong, mau memberi penjelasan. Setelah dikumpulkan di satu hadhiroh, niki ben sampean duwe logika nubuwah. Mun sampean nak ben selamat ketemu pangeran anut kula, ben di logika nubuwah. Logika nubuwah pokoknya anut pangeran. Bareng dikumpulkan Nabi pidatone lucu Nabi. Maqalatun balaghatni angkum. Apa betul ada komentar yang sampai ke saya bahwa kalian mengatakan demikian? Itu tadi bahwa saya adalah orang yang sekarang tertarik, asik, enjoy sama keluarga dan kampung halaman. Jawab satu bata pinter. Amadu ahlamina fala yaquluna syai'an. Kalau orang-orang kita yang terpelajar tidak komentar begitu ya Rasul. Kalau anak-anak muda ya terus mulai pecundang, mulai nopo ngelempar nopo mengorbankan anak-anak muda. Terus Nabi lucu, ini Nabi orang yang berjiwa besar. Loh tidak apa-apa, kalau kamu mau ngundat saya nggak apa-apa. Misalnya Anda bilang, ya Rasulullah kamu di Mekah diusir, kemudian kita yang rumah. Kamu di Mekah dibenci, kemudian kita yang menolong. Orang-orang Mekah ingin bunuh kamu, kemudian kita yang melindungi kamu. Tidak apa-apa, kalau kamu mau ngundat saya silakan. Dan pasti semua omongan Anda itu benar. Ansor semua yang meriang, waduh. Nah, tapi Nabi tidak duka ya, tenang. Ya maksud no gitu, duka, ya tenang mau. Nah, terus setelah itulah ini yang harus dicatat, dan ini dicatat semua ulama. Terus Nabi mulai pakai logika nubuwah. Delok wong-wong Quraisy. Mirdas bareng untuk unta mulai. Aqra bin Habis bareng untuk unta mulai. Wong bentuk dhuwit iku mulai. Terus Nabi mulai ngendikan logika nubuwah. Ama tardona ayyarsi annasu bisyati wal ba'ir wa tarji'una antum bi Rasulillah ila rihalikum. Engko wong-wong mulai iku mbok nggawa unta mbek wedhus. Kowe iku mulai iku nggawa aku. Kowe milih ndi? Mulai nggawa aku mbek nggawa wedhus. Wah nangis langsung kowe milih mulai mboten jenengan. Maksudnya wong-wong bar tak kei wedhus udah mulai. Aku iku kok mulai marang Madinah nggawa aku. Maksudnya nggawa aku Rasul. Kowe milih ndi? Milih nggawa wedhus. Mbek mulai. Wah nggih milih betul jenengan. Terus Nabi ngendikan al mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Ketika aku urip sing rumat kowe, aku mati ya bareng kowe. Wes akhirnya Nabi kundur teng di Madinah. Semua ulama sepakat menafsirkan begini. Abu Bakar akhirnya melarat, mergo donyane dintekno nggo berjuang. Tapi Nabi ra tau dikai dhuwit. Umar nggih ngoten, mun mengkas-mengkis ya dibaro ra tau dikai dhuwit. Mergo cara logika nubuwah, wong sing biasa ngamal ben ngamale nganti mati. Aja sampai wong kulino heroik, kulino ngamal bareng Islam menang diamali. Wong biasa heroik kok dadi paseng. Itu logika nubuwah. Lah aku yakin kira tahu di logika ngono. Mulane ra wali-wali. Perkarane pikiran nek ngekek akeh kudu engko akhir entuk akeh. Iku semari PKI tapi kasaran. Semari mari markai kok PKI. Betul. Iku semari markai gak wali-wali. Lan kados kula dadi ulama ki senengane mulang, wis ra mikir entuk ta ora pokoke mulang. Wis biasa mulang ikhlas terus bareng murid prospek mbok manajemen. Wong biasa ikhlas kok malah cemen dadi gak ikhlas. Pokoke mulang nganti mati kula nggih mulang. Kula yo ora roh saiki Mustofa perkembangane piye sugih ora yo ora roh. Ya kudu ora roh. Lho soal ana wong ngamal tak tampa ora apik. Pancen wis adate Nabi nak diamali ditampa, tapi ora usah toma. Mergo lucu kan. Aku zaman melarat iso mulang ikhlas, bareng sugih murid-muridé sugih, terus malah cemen dadi tomak, dadi kan gendeng. Kan aneh. Makanya itu sahabat. Mereka tahu ketika dijelaskan Nabi, kowe wis biasa ngamal.
Mereka biasa mendapat, maksudnya orang-orang Quraisy yang anyar. Biasa ngamal kok saiki malah cemen yo apa? Bagian. Kok aneh. Nuwangi sahabat. Lha iku no buah, iku jenenge logika nopo? Mau kondang tenan kan logika nopo. Mulane ulama kok gak wali, ku ulama salah alamat. Kudune logika ulama ndadekno kabeh ulama niku parek napa? Pengen. Kok sing marisi logika nubuwah namung ulama. Sebut al ulama warasatul. Saiki wong wis gendeng kabeh. Senengane nganggo logika. Urun banyak ya dapat. Mau paling kangelan jebule gak diwongno. Lu wong kangelan nek kowe niat ikhlas ku heroik, pahlawan ku keren. Hebat. Kok saiki ape cemen? Jaluk napa? Bagi. Masyhur ngendikane, maka saya ngasih mereka ata'allafuhum alal Islam. Saya rayu mereka supaya senang Islam. Kalau kalian-kalian ini sudah baik imannya, maka iman kalian tak pasrahno ning atine kalian masing-masing. Gak perlu napa servis, intine gak perlu napa servis. Biasa gagah muni nahnu ansor, wah kita ini petolong Tuhan. Wong ansor wis kadung bangga dadi napa? Yang suruh nabuah napa? Wa rasul. Lha suwi dadi yan surun saiki mentale kepen yun sorun ditulung. Quran ngawiti barang apik wa mimma razaqnahum yunfikun. Nek lanang tenan hebat tenan lakoni infak ku yo memberi infak. Bareng mapan mulai mentale di infak. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kiai tambah sugih tambah kondang kok tambah kepengin di. Ya wong dhisik memberi ku gagahe ra karuan al-yadillah khairum minal yadis. Bareng tua-tua di lho kula sering karo bojo kula mbak dek aku kok lara kira-kira entek akeh ngel kalau murid aku ndonga njuk mati kok repot mati iku masalah kan bagi wong-wong sing ra jelas aku kan jelas mati ya mati ae kok repot ya itu tadi kita harus punya logika nubuwah sing biasa ngamal ya ngamal ae sekolah nanti seneng mulang ya mulang ae mulang santri 10 ya ikhlas 20 ya ikhlas tambah ikhlas wis ora usah mbok mikir biasa ikhlas malah ape medun derajat ora makanya itu Rasulullah sehingga sahabat-sahabat itu terbiasa heroik terbiasa berkepahlawanan sampai ditinggal Kanjeng Nabi itu mereka tetap kuat karena dididik seperti itu dididik seperti itu coba kalau mereka ingin melok kayak mentale Aqra bin Habis terus Mirdas orang-orang Quraisy sing pecundang-pecundang itu Islam ditinggal Nabi tutup sahabat itu dengan logika nubuwah pernah ada logika Sa'd bin Abi Waqqas itu mimpin perang lawan Romawi yang menguasai Ariha Palestina lah pasirnya dan secara teori perang itu pasti kalah dan itu sudah agak ditunggoni Kanjeng Nabi sehingga para sahabat meminta perang ini ditunda tapi jari Sa'd bin Abi Waqqas enak oleh ngendikan sesuatu yang kalian inginkan itu sekarang di depan mata. Bukankah kalian ingin kalau mati syahid? Kok aneh. Perang yakin kalah kok malah mirin. Nah yakin kalah malah maju. Mungkin aku pengen mati syahid kok malah wedi. Wah, akhirnya tenanan perang. Kok nak urip untuk ghanimah, nak mati. Mergo sahabat dibina Nabi ora cemen. Dadi angger uripe ra mapan tambah seneng. Saiki do ngaji sawangane sing melarat wae lho wis do bosen mbek napa melarate. Lha iku benten. Logika nubuwah ini harus ulama harus ngomong terus supaya logika ini tidak mati ila yaumil qiyamah. Nah, kalau sampean pakai logika ada nubuwah ya rusak kan dunia. Saiki repot. Dadi khawarit kabeh. Nabi ora adil mau dengan logika wong sing kerja akeh kok ora dibagi. Jane nek nganggo logika nubuwah sing ngamal akeh ya ben ganjarane akeh, ora usah dikonversi sebagai materi, kemudian akhiratnya jadi dunyawi. Iku logika napa nubu? Paham sing kula maksud? Sing biasa ngamal akeh akhirat ya wis keben ora usah dikonversi dunyawi terus diwales dunyawi. Nek diwales dunyawi berarti akhiratnya jadi dunia. Iku sirine Abu Bakar ora tau ngangkat pemimpin saka Ahlu Badrin. Padahal Ahlu Badrin niku sahabat paling afdol iku sing melok perang Badar. Ora didadekno gubernur, ora didadekno bupati. Bareng takoki kenapa engkau tidak ngangkat Ahlu Badrin padahal mereka orang terhormat.
Jare sake ada napa inni lam urid an udan misahum bid dunya. Aku ora kepengin wong-wong sing dhisik tau perang Badar saiki entuk donya. Iku rupane jabat dadi gubernur, dadi bupati wis ben. Era Umar walian, pemimpin Badar dijadekno pemimpin. Ditakoki, "Kena apa kok ora padha mbek Abu Bakar?" Aku ora kepengin wong ra jelas-jelas mimpin wong jelas. Dadi mulane istihad ku ya macem-macem. Dadi nak cara Abu Bakar itu wong sing wis jelas akhirate ora usah didonyakno. Era Umar walian wong ra jelas kok mimpin wong jelas. Era Utsman selang-seling wong tambah bingung. Ya sik kuwi jenenge masalah istri. Ayo semulane wong kudu ngaji. Mane Nabi tau ngendikan ya umul qaum aqra'uhum li kitabillah sing berhak ngimami paling fase paling apik. Tapi nak donya mbok turuti ngono iku wong mari sombong. Karena terus wong alim ra gelem diimami wong bodho. Sombong ora apik. Ada Nabi tau ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Mane kula niku yo sering dadi makmum. Kula takoki tiyang hadise kan apalam hadis akeh aku. Yo dadi ono hadis ya umul qaum aqra'uhum li kitabillah, tapi ono hadis sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Wong imame wis maca la ilaha illallah kita salate madhep kula. Salame yo ngalor sik wis makmum ra apa-apa. Iku yo hadis sahih sing ya umul qaum aqra'uhum li kitabillah nggih hadis napa? Ini biasa. Yang penting sampean ngerti logika. Logika nubuwan niku ben. Lagi balik malih teng Nabi Musa. Lah Nabi Musa termasuk nabi sing di logika nubuwah. Dekne iku keplayu saking Mesir, minggat teng Madian. Abakone minggat. Abaqo ilal fulkil masyhur. Nabi Yunus kena minggat tuh dibutuh iwak. Bareng piyambake nulung putrine Nabi Syuaib. Niku nulung seneng ana cah wedok loro antri ditulung. Bareng ditulung, dua perempuan tadi marani Nabi Musa, nak bapake niku inna abiyatu kaliya jizyaka ajroma saqaita. Nabi Musa kaget. Kaget perkarane protes mbek pangeran. Gusti, kula niku nggih kekasih jenengan. Nggih buta mangan. Tapi kula mboten seneng nek dikonversi, dikompensasekno napa ngamal. Barang tok Nabi Syuaib wis ketemu. Coba takok kula niku. Putrine kan gak nabi, jenenge gak nabi ya logikane logika umum. Inna abiyatuka liyajziyaka ajroma saqaitalan. Bapakku ngundang sampean sampai dijamu ngekeki opah, ngekeki imbalan karena